Sing ramune denda 50.000. Ayo muni lek ndak didenda 50.000 ramune. Sing duka kagum telu. Oh, aku masane weruh duka.
Amin ini biasanya njaluk es teh jumbo. Oh, ngawur kowe si Beni. Kode kepanasan es teh jumbo. Es teh jumbo Mbak Sri. Kan ember nganggo ember ae rejukno. Yuk, Cak. Nah.
Thank you.
kaget mbok ki Pang bablas lho. Nah, apa maning mbayano sing gawa anu Pedang. pedang. Wedi yo nek Wah, aku Pang mandek kono lali mandek malah. dicungi celure. Pedange dawa kono. Katur kagem para rawuh bayanipun ingkang tansah dihormati atas sarengan kalian paguyuban seni jalan Kepang Turangga Wulung. Nganu Mas, niki nggo nangklung diparingi akuan iki. Heeh, mesakno. Hah? Oh nek teh niki mburine ana. Mesakno yo. Awak kalau padahal blower wis gedhi tapi wong karang dilalah blowere dhuwur malah jagong. Monggo Mbak, mesakno napa? Keripik gedang, keripik telo Mbah, siti edang, sing penting rata. Piye Mas Bandot?
Rame om gondrongnya ngasih kupingnya gajah tumplek. Hah? Kaya ngerti buaca semono gedene ning kupinge iso dilebokno toples ya, Cah ya. Berarti ya ana meneh ya. Pokoke gajah itu luar biasa. Tayo iki nang ngarep ya ngerti ana kuping gajah nang mburi lho.
Wis joken apa rum? Oh, kisih kali. Ini kita ya sik anu, sik kemut-kemut. Hah? Kayane yo. Nah. Ingkang bisa nyawiji Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondang kaluka ening rata pintar lae cilik mula ora bungkal pintar tanti tombang lambe ora bungkal akeh sing padha nyatake ketok teni ora pakai
aja mandeg sak nggon-nggon. Iya. Heeh. Nek urung rampung urung entek aja di. Pancen Nanya-nanya. Heeh, bener. Dadi aku ngurano ya kaya kowe yo. Dadi karep mandeg tapi urung gelem mandeg. Jenenge rung tutup, Mas. Heeh, dadi yo Tutupno. kaya lagu iki yo Mas. Dadi oh, pakai kepiur ngono lho, Mas. Heeh. Tapi bahasan wis rampung terus anu yo Mas. Lega. Cah gede-gede iki kayak Mas Gondrong iki. Nah, Aku ki cilik, Pak. Heeh. cilik wonge.